Munyerah lho. Ayo barisane oh, bojo. Oh, dikae rong kubu. Rong kubu saiki anggo jaga jarak. Eh, jaga jarak. Jaga jarak ning yo ning kene ora protokol. Anjen suwe-suwe iki aku iki ora kok perkara piye-piye, gak betah mambu ababku dhewe. Emas keran barang dino yo ngerti dhewe. Kira kok cepet. Gak. Yo kuwi. Nyapa nyapa yo ora cepet. Ping pindho sing cilaka iki mare ning kuping mingkup. Iya, aku iki. Aku iki kusine lho, Mas. Yang penting alhamdulillah dulur iki mboten ana sing mboten ana sing corona lho nggih. Sehat jaya. Luar biasa. Jo, sampai corona mbok aku yo gumun. Betul. Oke. Mendah toyo. Like, comment, and subscribe di channelnya Indra Cahya. Ojo lali yo. Halo, saya Mita Anggreni. Jangan lupa like, comment, and subscribe di channelnya Indra Cahya. Ojo lali yo. Genset baru, guys. Tanggapan neng gunung guys, neng gunung neng ereng-erengan guys, neng ereng-erengan gunung. Mau youtuber rocker, jurah gunung kok neng ini sih, neng kira kira kok sulian ini sih, neng dulu. Wong gak nyangka hutan-hutan wak senangannya pas jangka tapi ada tunggu hutan-hutan jangan teman-teman mbak keloni ya rako apa jangan sehat ya ses hutan-hutan wak aku tak ngiyo paling gini guys. Iki sudah nih. Oh, no, dia angkatnya lo lempeng ya. Ya, nanti diangkat lo. Oh,
MC-nya sek nom, MC-nya sek bocah. Delik mawon Mbah Gong. Oh,
Perjalanan macet, guys. Macet deh, neng gunungnya macet tak? Apa neng gunung? Macet ya, neng wong mantu. Jeru-jeru apa? Ora? Kuai? Ora? Ora tenan? Tak gua apa? Wong ae lho guys, lho nyapa kene ngono ae. Nah ini udanan ya ning isor kae guys. Apa nih kono ke? Kayaknya apa kaya kono ke? Nyop barangkali guys sih. Nyop kan. Ayo barisan ini. Oh, di kayak rongku. Rongku saiki aku jaga jarak. Jaga jarak. Jaga jarak nih yo, nang kene ora protokol. Anjen suwe-suwe iki aku iki ora kok perkara piye-piye, gak betah mambu babku dhewe. Emas keran barang dino yang ngerti dhewe. Kira kok cepat? Enggak. Nyapa-nyapa ya rawat cepat. Ping pindho sing cilokok iki mare ning kuping mingkup. Iya, aku mingkup. Aku iki mingkup lho, Mas. Sing penting alhamdulillah. Dulur iki mboten ana sing mboten sing corona lho nggih. Sehat jaya. Si, ya, Mas. Luar biasa. Jo, sampai corona mbok aku yo gumun. Betul. Oke. Mendah pulaya gunung. Kae. Munggah gunung. Halo, salone nang isor kae. Ki jensete. Nggih munggah gunung. Los. Hai, aku Alvin. Jangan lupa like, comment and subscribe channel-nya Indra Chan. Terima kasih.